Popeye iki apa Paimin to? Yo. Iya. Yo, Bapak monggo. Oh, wakil, Mas. Oh, wakil. Ayo, Bu, goyang lagi. Matur suwun. Yo, yo, yo. Sampai bawah. Sepisan ketemu. Monggo, mong bagus dan Ojo ati rita rasian monggo Nurban jiwa raga ngundang rasa tumete sing kalebu lereng uyai ayo Bu Haji ayo asik katana bisa ngluntuhke tresnaku ayo Bu goyang sampai bawah sampai sampai bawah yo Jasno, Dalem. sing ngersake lagu Lewung kok renek Mas, ngilang Mas. wis merono wis men kok Jan. lagi diundang anu lah iki malah ibu iki ngersake selendang Selendang. Selendang apa iku? sing sedajas ma aku selendang nyawang biru. selendang biru Sing selendang biru yang itu apa yang dangdut, Bu? mestine sing dangdut Dangdut. Oke, nggih. Iki telas kirin, Mas. aku sengaja kok Telas kirin. iya wis Monggo, ayo entek entek ayo gendang karo mlaku rono wae Iya, ayo Ah. Sabda Pandita Ratu mring sliramu dadya ing sisihku Ibu nanti dikasih ya lagunya ya. mugi Gusti glelane tresnaku datan ginawa mati
Eno. Wis ya, matur suwun Mas Manda. Oh iya, harus ya Mas Manda ya. Nah, jan-jane kowe ning galagatmu saja nyopriyani hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya iya tung kanca dhewe ayo dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lincir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok mateni bakal aku manggil yen kepetok pipimu mesti tak jiwa alah jiwa lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kowe ora teko Mas Manda, mulai boten. mangke mawon Piye Mas? Mboten Mas, mengke mawon. Mengke mawon. Nggih monggo jenengan. Jancane kowe nang ngendi gelagatmu ngajak nyopriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya nambah mleh Napa? kangene semu Kangene semu. sesarengan kalian Arjen Konco Dewi ya gandem marem ini kan pendidikan dan Mas Lada yo mlaku-mlaku kok ngarep Mbak ayo Mas Doni joget ayo manis kowe pancen manis Ayo Mas Manten. manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngrasake jantungku Sugeng rawuh dulur-dulur saking Sragen Brumbung sugeng midhangetaken matur suwun atas kerawuhipun pun insya Mbak saniki
setengah mati aku naksir kowe yo pasar turi mas ning Surabaya aku jejak juragan rati kene Mbak yo diiris-iris aduh dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja yo maju memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat yo Ewang nyu kanca dhewe monggo gayengke oh Mas Bani ampun kondur yen juragane rati kene arep ngadeg mau ndi oh ayo kene arep nyawer ayo Mbak kene Mbak pundi oh ya manis ding kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis oh yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngerantoke jantungku ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng deh ganteng yen ora ayo ngarep kono aku ngalor ngidul sampean gawani gendul kembang plati aduh dek di ronce setengah mati mas grandong naksir kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean seneng ing gedhong diiris-iris aduh dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watake wong lanang Rene mak kerja Rene siap nih tambah iki Mbak Napa? tambah ya Mas Landa nambah monggo ginarap ninggal kados tenan oh sesarengan kalian Arjen Bolo Dewi oh dulur-dulur saking Sragen ampun kundur riye. Nyepek yo. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Matur suwun Mas Bani. Aku kudu sambat karo sapa? Tak suwun
jaranan jarane tupai jaranan jarane ditumpaki taunana widanana tak enteni sapucuking tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae yo yo Aja lali pamelingku janji laku kang setya satuku tak anteni kanthi saelengmu nyuk kanca dhewe legi kanca dhewe musik Dewi campur sering Indonesia ya Serang Production Popeye Audio. ayo anak lanang kene gayeng ke matur suwun anak lanang Bu oh nggih ya sesak mlebu sedeng ya nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan bengi mugi Gusti kijabahi sakepan anggonmu bali bisa kepol kaya tuke ngene jarane ditumpaki jarane ditumpaki taunana widanana tak enteni sapucuking tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae ayo aja lali pamelingmu janji-janjimu aku kang setya satuku tak anteni kanthi saelingmu matur suwun Pak MC kembali ke Matur A1 suwun. Studio 1 matur suwun monggo Bos Grandong matur sembah nuwun.